Allah, cuacanya api gimana Kak Udan? Olahraga rek sore-sore. Apa rek iku? Wah, nyolong iku tau hari ini. Karenane ora rek iku nyolong. Apa namanya? Duh, aku kate nyolong kaspit konangan rek. Oh, rek. Ya apa ya? Wah, iko ya. Cak nyolong bisa kayak cek dilaporno RT ya. Kon aku lapo nyolong ya kon ya. Ayo, ada nyolong ya kon. Menengo, ayo ngono aku dapat iki lho. Lotong kena ke tahun baru meneh. Aduh. Iyo, Kaspene sopo mbok colong iki? ngono wong akeh iki. Ayo dicolong. Ke tahun baru. Iya, Ayo. Ayo bakar-bakar ayo. Sama sing jebol ya. Ayo. Ayo, siji. Loro. Ya Allah. Ngomong derek. Wah lagi. Gak apa-apa. Iya. Kegiatan baru. Iya, ke tahun baruan iki. Ya, motong ya. Ayo. Lumayan. Mulai. Gede-gede. Iya. Mas ayo. Pasti ke tahun baru ya. Iya. Ayo. Mulai. Motong.